JKP kalau binaan saya jamaah kaulo pinggiran. Jamaah kaulo pinggiran tadi. Niku berarti wong sing pinggir-pinggir kan? Heeh, pinggir-pinggir wilayah paling gunung ya mulane kan kuwi aja nyawang dhuwur ning nyawang ngesor. Eneke tengah mergo enek pinggir. Nah kuwi lho, eneke dhuwur mergo eneke ngisor. Dadi yen ngisor kuwi tetembunge wong Jawa yen sugih aja malih, yen penak aja ndangak. Nah, yen sugih bondo aja pamer dodo. Nah kuwi lho. Rungokno. Lho iki. Hei, aku ngandani kowe iki lho. Aku kilaf, aku lek jejer rambut dawa ngene iki. Lho pancen aku ngrungokne iki mawon. Berat iki Chan. Ngono kuwi lho. Kula disawang. Kan, ayo. Taman takut apa karo Gus Gideng? Halah wis anakku dhewe bendina kemedhok. Masa anake? Iya. Niki lan jenengan. Mboten golek mantu elek-elekan ngoten lho, Pak. Rupamu kaya super tetra ngono kok. Oh, potonganmu kaya domek ngoten lho. Oh, ini kan ki apik kaya ngene. Lah, mula iki lho. Kula niku nun sewu. Sok sering nderekke pengaosan teng pundi-pundi. Mula kula ngeten iki lak nderek remen, Gus. Dadi sok kala niku ora kok ming mligi dadi seniman tok ning tetep goleki dasaring akhlak, goleki dasare ati. Nggih. Nggih to. Lah nek ngeten kula nderek jenengan kok seneng ngeten. Boh. Jagat kebak sesambat awit budidayane manungsa kang nerak garising syariat ora wedi dosa lawan walat tan metung rengkaning jagat nadyan to nglangkahi kodrat watone kuat glawat mbuh dadong mbuh kawat tekate mlumpat buru dalan maksiat bebasan derajat pangkat wis oncat nyawa wis arep pecat esuk sambat sore sekarat ewa dene males mertobat ing mangka wis ana tengara lamun makarya minangka sarana nyadong paringe kang kawasa ya mung bawane watak srey ora ngudi ajining diri mung uja kareping ati lumuh ngaji
sungkan naliti kakian melek gendong lali lumuh amal mentingke royal nyukupi butuhe karep kerep korup mung golek kurup kelakuane kaya wong wasis tanduk aris ulat manis pamriye mung golek klimis kanggo nutupi lambene sing lamis nanging eling dieling lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorke purbane kang kawasa sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan sapa temen kajen keringan sapa selingkuh bakal kewirangan urip ana donya mung kari milih dalane dadi wong nekat apa wong trima ngujo ilat apa njaga aruming asma murtad apa ngrasuk agama dadi wong jahat apa pilih dadi wong utama geger balik watu Semareka den prayitna asmune rare eko balik tityane gandayane Tresanya pranama sasi gilar semetining tengahing latar milangono lintang Bima Sakti mbagagak ugak sadulita hemel-hemel lae menawi kula waspadaaken menawi mboten sisip pamawasipun Semar Badranaya punika bendara kula saking kasatriyan Plongkowati utawi kasatriyan Tanjung Anom. Ndara kula Raden Abimanyu inggih Raden Angkawijaya. Gus, menawi kula sawang katon saking lekering netra jaiting wimba kang sarta tepunging wadana sajak bendara kula Ndara Abimanyu nggembol perkawis ingkang boten enteng
Raden Ndara Abimanyu sajak nggembol perkawis ingkang kineker. Ndara sumangga kula aturi paring dawuh hambabar pangandikan dhateng abdi kula pun Semar Badranaya. Semar tinitah wonten ing jagat raya punika dados batur ingkang mengku werdi pangembating tutur. Semar kinodrat ing jagat pinurba ing dewa pinesti ing widi. Tinitah wonten jana loka menika inggih kinodrataken dados pamong ingkang anggadhahi kewajiban sing duweni jejibahan momong dhateng satriya ingkang luhur bebudene. Gus Ndara Abimanyu, sumangga kula aturi paring dawuh. Perkawis ingkang pundi ingkang reribet penggalih paduka Ndara Angkawijaya? Mbok menawi wonten pepeteng Semar saged madhangake yen ana reruwet Semar isa ngudari, Gus. Wa Semar Badranaya kados pundi Ndara? Ing ripalungguhan sakmengko ora ana sing tak gagas nganti kandas lumebu ana jroning tias, ora ana sing tak gonta nganti cetha nganti tekan jroning nala, ora ana kang tak teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati. Kiai Abimanyu ing dina sakmengko muhung menggalihake utawa mikirke kahanan kang gumelar ana ing bumi negara Ngamarta dina sakmengko. Kiai Paduka Ndara Abimanyu menggalih utawi mikirke kahanan swasana negari Ngamarta dinten sakmangke pancen kaya mangkono. Kiai sakmengko negara Ngamarta ketaman gara-gara kagiri-giri. Ngamarta biyen negara kang ayem, negara kang kondang, nanging kenang apa Ngamarta dina sakmengko dadi negara kang kebak ing panandang. Negara Ngamarta biyen kondang dadi negara kang tentrem, nanging ewadene saiki Ngamarta kahanane malah dadi tintrim. Akeh para kawula, akeh para bebrayan agung sing wis ora percaya karo Sentana Praja. Durung ketambahan bencana alam kang hanimbrung ana ing bumi Ngamarta. Wiwit saka gunung ingkang jebluk, samudra ingkang umup aning daratan. Semono uga pagebluk wabah penyakit kang hanimbrung ana ing jagat negara Ngamarta iki. Kiai larang sandang larang pangan para kawula esuk lara sore tumekaning pati sore lara esuk dumugining pralaya. Kyai Semar Badranaya kalamunta negara Ngamarta wis nemoni lelakon kang anggegirisi kaya mangkene iki. Iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki uga kalebu salahe Abimanyu kang minangka jinejer kinodratake aning Ngamarta dadi Sentana Praja, dadi pejabate wong negara Ngamarta. Iki kalebu salahe Abimanyu, aku kudu kepiye, Kyai?
caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pekat mring pangestine Ndara Angka Wijaya piye Kyai paduka menggalih kahanan utawi swasana ingkang gumelar aning negari Ngamarta dinten sakmangke pancen kapara nyata panjenengan tangklet dhateng Semar Ndara Abimanyu kedah pripun Ndara Angka Wijaya kedah jumangkah kang sarta kumrembyah kados pundi rak ngaten to? Iya pancen bener apa sing dadi pangandikane Wa Semar Badranaya, Gus? Satriya tarunaning negara, muda-mudaning negara. Ingkang kinodratake wonten gesang wonten ing nagari menika ampun ngantos singlar dateng bekti 5 perkawis, bekti 5 perkara. Nggih. Satriya taruna-tarunaning negara, muda-mudaning bangsa kok kepengin slamet donyane, uga slamet nganti tekan akhirate, aja nganti ninggal kelawan tembung bekti 5 perkara. Bekti 5 perkara kuwi mau apa wae coba jlentrehna Wa Semar Badranaya. Ngaten, Gus. Bekti 5 perkara ingkang angka setunggal. Satriyaning negari kedah bekti dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Gusti ingkang anitahaken umatipun. Manut kalawan kapitayan utawi kapercayanipun sowang-sowang. Awit menapa? Kapercayan utawi agama punika sedaya sae, sedaya mulangaken umatipun kagem hanempuh dalan ingkang rahayu. Namine mawon agama saka tembung a karo gama. A menika A menika ora, gama menika rusak. Sapa wonge kang gelem ngrasuk agama ora bakal kesurang-surang gesangipun. Mangkono Wa Semar. Nggih. Punika bekti ingkang angka setunggal. Ewadene bekti ingkang angka kalih. Satriyaning negara kedah bekti marang Sudarma utawi tiyang sepahipun. Wong tuwa nglairke anak becik bapak becik ibu menika kedah dipun sungkemi, kedah dipun bekteni. Bapak ingkang minangka ngukir jiwa ragane anak, ibu ingkang minangka lantaran dumadi wonten ing jagat raya. Paribasanipun ngandhut utawi mbobot jengandika Ndara Abimanyu kang ibu sampeyan Dewi Wara Sembadra. Mbobot sampeyan 9 wulan 10 dina mondol-mondol ngalor ngidul digawa. Punika kedah dipun bekteni, kedah dipun sungkemi. Bekti marang Sudarma. Nggih. Kanjeng Ibu menika awrat sanget, abot banget nek mbobot anak. Yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa tenanan. Mula ahli sufi mengatakan saking abote wong bayi pisan niku ganjarane padha karo wong munggah kaji ping 3 lho niku. Mula pengumuman pisan kanggo warga masyarakat Soko, nek ora kuat munggah kaji wis to bayi yo wae kanan. Mangkono wae nggih. Ingkang angka 3 satriya kedah bekti dhateng mara tuwa utawi mara sepah ingkang sampun paring kenikmatan donya tanpa timbang wujudipun garwa
garwa saka tembung sigaraning jiwa, garwa saka tembung sigaraning nyawa. Kuwi angka 3 nggih. Sabanjure apa wa Semar? Angka 4 satriya ingkang urip wonten ing negari kedah ngabekti marang dwija utawi guru. Guru ingkang mulang ingkang minteraken dhateng Paduka Ndara Abimanyu, sing maune ora iso maca dadi iso maca, sing maune ora iso nulis dadi iso nulis. Menika kedah dipun bekteni awit guru menika wakilipun tiyang sepah. Mangkono wa Semar. Nggih lakar kasinggihan. Banjur sing pungkasan, ingkang pungkasan angka gangsal. Satriyaning negari kedah ngabekti marang undang-undanging nagari. Waton 5 perkawis menika Paduka saged ngegem, Paduka saged nindakaken. Fa insyaallah Paduka Ndara Abimanyu badhe merbawani katentreman kang sarta karaharjaning bumi ngamarta. Kang sarta Paduka Ndara Abimanyu saged dados satra sing slamet donyane, slamet akirate, Ndara. Yen pancen mangkono padhang teterawangan atining Abimanyu ibarat lumakwing wanci pangklong kepapake ngobor 1000 Kyai. Nanging ana maneh babakan kang kineker sajroning penggali Abimanyu. Babakan napa malih, Ndara? Tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur Abimanyu nampa wangsiting Jawata lumantar pasupenan utawa mangimpen. Ya kuwi bumi Ngamarta utawa negara Ngamarta bakale kesiram banjir bandang. Aning pangimpen utawa pasupenaning Abimanyu banjir mau ngirutke raganing Abimanyu. Kuwi mengku werdi apa, kuwi mengku teges apa, Kyai? Kyai Semar Badranaya. Ndara kula Raden Abimanyu. Wonten tetembungan ngimpi menika kembange wong turu, nggih. Ngimpi menika kembange wong turu. Nanging yen manut para pinisepuh riyin, ngimpi kok wujute banjir bandang hanempuh wonten ing nagari. Punika badhe wonten bebaya ingkang animbrung wonten ing negari kala wau. Menapa malih banjir kala wau hangirataken raga Paduka Ndara Angkawijaya. Ingkang atos-atos Ndara badhe wonten pacoban ingkang badhe dipun sandang kalian Paduka Ndara Abimanyu ning wangsul malih yen to ngimpi menika namung kembange wong turu. Ibarat Paduka kedah sedya payung sadurunge udan jagang jero beteng sing kandel. Paduka kudu gedhekake rasa kesabaran. Sabar niku gampang yen diucapake ning angele setengah mudar nek nglakoni. Mangkono Kyai. Nggih. Ning sapa wonge sing iso nglakoni tembung sabar menika badhe diangkat derajatipun kalian Gusti ingkang Maha Nasa. Ya, yen pancen kaya mung aku mung manut. Lajeng Paduka badhe tindak pundi menika Ndara? Mangkene aku dina iki bakal sowan marang Ngabyantara marang Kanjeng Ibu Dewi Wara Sembadra ana kasatriyan Madukara. Mekaten Paduka badhe sowan ibu sampeyan Dewi Sembadra utawi Dewi Lara Ireng. Pancen kaya mangkono. Ngiling-iling marang dawuh kang sarta pituture Kyai Semar Satriya Mono kudu ngabekti marang Sudarma utamane ya kuwi wong tuwa wadon utawa Kanjeng Ibu.
Awit wis sawetara wanci Abimanyu ora sowan marak mangarsa marang Kanjeng Ibu mula dina sak mengko Kyai. Derekno sak lakuku aku bakal sumungkem marang Kanjeng Ibu Dewi Sembadra. Kaya wis dadi tekate Abimanyu dina iki kaya ana wangsiting Jawata kang ngubahke marang sikiling Abimanyu kang tumuju marang ing kasatriyan Madukara. Nggih. Menawi mekaten ning eling lho. Jenengan kedah netepi tembung sabar menawi niki mengke wonten pacoban menapa kemawon kula aturi ngagengaken raosing kesabaran ngedhekke tirtaning kesabaran. Waton paduka Ndara Abimanyu punika hanempuh wonten ing dalan bebener utawi dalan kautaman ampun wedi karo sapa wae. Watone paduka tesih ngadeg jejeg wonten garis sing bebener aja wedi karo sapa wae. Semoga kula dherekaken wonten ing kasatriyan Madukara paduka Ndara Abimanyu ngagem tekadipun tekad satriya tanah Jawa. Lon-lonan lumaku wonten kasatriyan Madukara mugi-mugi menawi wonten bebaya menapa kemawon paduka saged kalis saking sambikala kala wau Ndara.
mugi ora hayu sagung dumadi hormat bukti marang dutaning Gusti ingkang mungkasi rasaling pangeran ingkang pungkasan kang wis pinercaya hambeta agama kang pungkasan colok kitab suci pungkasan wis patut lamun mangko sinebut jaman pungkasan sumeblak sunaring Hyang Arka ing Brangletan Hanelai ginapit gunung temah tumlawung sorot lembayung semburat banglir socaning nganggo rapuh narata sunaring Hyang Arka tinampi siraping Pendhapi Agung Nagari Ngamarta marmo katingal gilar-gilar ponang sirap labet denya mantolake soroting ngarka patut lamun minangka purwakaning carita labet nagari Ngamarta negara kang ageng tur ya agung negara kang ayem tur kaya negara kang ayem panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja kasembuh wibawane Sang Buminata Prabu Puntadewa iya Darma Putra Darma Raja Darma Wangsa guna tali krama ya Sang Soda Dwija Kangka eling-eling Nalendra kang lila ing bondo legawing pati hambeke kang budi bawa laksana hanjalari saya tresnane para dasih mring pribadine Sang Puntadewa nuju hari radite kasih Sang Buminata miyos ing Pendhapi Agung ginarebeg para badaya srimpimban inya biyada manggung katanggung Jaka paloro-loro banyak dalang Hardawalika kacumas sawunggaling dipangga kang sarwaretna sedaya sami ngampil upacara kanarendran arep sidhem permanem datanana sabawaning walang alisik godhong datanobah samirana tan lumampah lamat-lamat oceng peksi mungging panging maringin binarung abdi pandhe gemblak pranggi priya kemasan ingkang dawek hanyangkul gati ting carengklang ting carengkling imbal gantilir mandaraga hanjalari gayeng regu asri jroning panangkilan Rawuhira Sri Bagindo Prabu Kresna akarya sukarnaning penggalih dasare sampun dangu mboten pinanggihan ora mokal temah gabyuk rerangkulan hamangun ana ing kalbu sinambet ingkang wonten wingking ngregemeng yayah lintang Bima Sekti kang lagi nyuwek tutuking naga nenggih panenggak Pandhawa Satranja Dipepati kekasih Raden Bima ya Raden Werkudara sinambung pamadya Pandhawa saking Madukara nenggih Sang Janaka ya Raden Arjuna tan kintun Raden Nakula kang sarta Sadewa sinambung para wadyabala ingkang samya marak seba ladrang sewaka dadya pratandha Sang Buminata harsa hamedhar pangandikan
Cilanganira sang nar pati lampah hira alon Ginarabak Badaya yuwarna nira Sari Sari Om Om Iwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahing para bebrayan agung ing Ngamarta nuwun jimat pepundhen kula ingkang asipatitah Koko Prabu Harimurti wonten dawuh Yayi sami aji agenging manah kula tanpa upami paduka Koko Prabu kepareng rawuh wonten ing nagaring Ngamarta mriki raosing manah kula lir pendyah lumampah ing wanci pangklong pepuntoning kepapak obor sewu Yayi kula sampun 3 dinten 3 dalu wonten ing nagaring Ngamarta kepara Yayi Prabu sampun paring papan palerman kagem kula sawetawis wonten ing sasana agung ingkang adatipun dipun cawisaken kagem para tamu agung ing nagari arupi papan palerman ingkang alintang 7
Samukawisipun sami cumepak lan tumata. Mboten namung ing palerman, nanging ugi wujudipun pasugatan ingkang dipun paringaken dumateng pun Kakang ngantos selaminipun Yayi. Prasasat kula tulis wonten ing mangsi kencana kautamanipun para Yayi Pandhawa anggenipun ngurmati dhateng keng Raka ing Dwaramati. Koko Prabu inggih. Kawontenanipun inggih namung mekaten, mbok bilih wonten babagan ingkang boten amranani penggalih. Kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Kapeksa paduka Koko Prabu Kresna kula lermaken rumiyin pepuntonipun saged kula suwun dawuh-dawuhipun ingkang magepokan kalian swasana ing nagari Ngamarta. Nuwun inggih. Slendra ingkang raos, slendra ingkang batos. Semunipun kalenggahan menika pun Kakang sampun samapta ing gati sawega ing diri. Ngengeti kula sampun sagah dados juru kemudening para Pandhawa. Mugi tumunten Yayi Punta hamedhar sabda punapa ingkang kedah kula tindakaken Yayi. Hanjarah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrih Sekar Gadung Ko Ngas Gandanyo maweh raras rahananing driya marmanipun Koko Prabu kula suwun rawuh tinemunipun padha Koko Prabu leres pangandikaning Koko Prabu do ing nguni. Koko Prabu Kresna nating paring dawuh dumateng kula menawi yen to marem niku mboten selaminipun bungah menika mboten selaminipun gambira menika mboten selaminipun kula ing ngedhawuhipun Koko Prabu bondo menika mboten gandeng kalian bungah melarat punika mboten sak gandeng kalian sedih. Yayi pranyata kados mekaten. Jernyatanipun donya menika lampahipun cakra manggilingan. Kahanan silih gumanti. Tiyang ingkang dipun
tingali sarwa pas-pasan gesangipun menika mboten saged terus dioleh-olehi uripe menika mesti susah menika mboten saged mboten kantenan Yayi Yayi mbok menawi nate pirsa salah setunggiling gelandangan utawi kere griya inggih mboten gadah sandangan inggih namung ingkang tumemplek wonten badanipun tilem inggih namung sak ngantukipun wonten toko saupaminipun punika nggih tilem angler sekeca ngaten ning kosok wangsule kosok baline para agung para sentana praja para pejabating negara saged ugi menika mapan sare mawon rekaos sanget jalaran enget pakaryan ingkang sumampir wonten pundak kanan kang sarta kiring utawi perkawis sanes-sanesipun Sena ayo piye mungguh gagasane si Bima Sena pancen bener tekani bondo rasa gandeng karo marep tekani derajat pangkat ora sak gandeng karo bunga saya-saya wong kang tinemu sugih saya-saya wong kang tinemu keceh Raja Brana keceh ing bondo nanging tuwibaning padha anake mrusal anake nakal anake kebak perkara dikandhani malah mancasi dituturi malah maneni nadyan sepira ta akeh bondo sing dientuk wong iki mau prasasat kaya nyemplung neraka jahanam mergo eling marang pakar dikendugalane si anak pancen bener kaya mangkono Arjuna kula wonten dawuh si Adi mbok menawa duwe gagasan liya nuwun inggih ngengeti paduka ingkang minangka juru kemudining para Pandhawa kagayuh inggih namung paduka ingkang mangke kepareng badhe paring colok pepadang tumrap negari Ngamarta ingkang sak mangke nembe ketaman swasaning sedhih Yayi Puntadewa kula wonten dawuh Duh Kaka Prabu lajeng punapa ta ingkang dados daruna kok ketingal mandelong sanget rubeda animbrung hanekani inggih Kaka Prabu wonten sawetawis Tricandra utawi 3 wulan punika pusaka agung nagari Ngamarta pustaka Jamus Kalimasada ical prasasat kabuncang ing angin inggih kanthi pusaka Kalimasada ingkang dados simbol lambanging negari Ngamarta ingkang ical anjalari utawi hanya bapaken kekes manah kula ical pengajeng-ajeng kula tumrap wibawanipun negari Ngamarta Duh Kaka Prabu permara reh mangoswamya ngambrang kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalagung ore sang ganda mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayah hanto ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara kula tumut prihatos Yayi lajeng
Kepripun kahanan para warga ing Ngamarta menika sedaya ingkang sami percaya menawi jimat Jamus Kalimasada minangka sarana simboling pengayoman, simboling katentreman. Menawi niki mangke kedlarung-dlarung lajeng kados pundi kahanan negari Ngamarta menika, Yayi? Kresna kakangku, Perkudara piye? Gandeng jliteng Kresna kakangku bola-bali kandha. Yen to Kresna lan Pandhawa iki diibaratke kreta jaran sak kusire. Kreta jarane para Pandhawa, kusire Kresna kakangku. Yen to Pandhawa susah kelangan Jamus Kalimasada, maragake Pandhawa wene ana colok pepadang ngudari reruwet kang ngalimputi praja Ngamarta iki. Nuwun inggih Koko Prabu. Kinten-kinten sinten? Kinten-kinten sinten ingkang wantun dusta utawi hanyidra wujudipun pustaka jimat Jamus Kalimasada kala wau, Koko Prabu? Inggih, Yayi. Boten gampang, boten gampil. Anggenipun dumuk sinten tok ingkang dusta wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Ananging Kresna gadah pusaka ingkang winastan Kaca Paesan utawi Kyai Suryakanta. Mbok menawi lantaran Kaca Paesan menika saged nyumrapi sinten to ingkang nyolong utawi nyidra wujudipun pustaka jimat Jamus Kalimasada, Yayi? Mekaten Koko Prabu, lakar kados mekaten, Yayi Samyaji. Daya-daya kepengin uninga baya sinten ingkang nyidra utawi wantun hanyolong wujudipun Jamus Kalimasada. Kula aturi sumene sawetawis, Yayi. Mongko kantining kumu salame mong awas eling eling lukitan ing alam kadimatianing tumati suparati mring sasama ongong Sigara sedakep saluku tunggal ratu ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna nutupi babahan Nawasanga hangeningaken panca indriya panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara hamung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucuking grana anut marang giwaning kekayun kayungyon hangayati ayaning parodama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jatine Risang Prabu Kresna ing pengangkah nyuwun pituduh lumantar pusaka wujude Kaca Paesan
kepengin mangerteni baya sinten ingkang hanyidra wujudipun jimat jamus kalimasada. Dasare Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu marmodatan muka sak kedheping netra sak gebyaring tadhet timbul gambare wonten sak nginggiling kaca paesan. Dupi mulat nata Dwarawati sinten ingkang hanyidra jamus kalimasada kagyat kagorwakasan nata ing Dwarawati. Lah dalah lah kok kowe sing nyolong jamus kalimasada. Leng-leng indriya mangu mangun kung kanduhan rimang lerlen lo tanpa kanin ing lerlen lo tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Hyang Utama welah dalah babar pisan ora nduga mana lah kok kowe cah bagus sing manuh mani dadi maling apa kedaya bumi sing wis tuwa lah kok bocah kang ora duwe swara bocah sing ora duweni uni wani nyolong wujude jimat jamus kalimasada. Koko Prabu wonten dawuh sinten Koko Prabu ingkang pantun nyidra pustaka jamus kalimasada jliteng Kresna kakangku sapa sing wani nyolong kalimasada ora nyawang kuwi sedulur apa wong liya yen to nyatane dulur wani dadi maling tak pecahe ndase. Sinten Koko Prabu ingkang wanuh wani hanyidra jimat jamus kalimasada kula pun Janaka ingkang saged mejahi gage Kresna kakangku ora usah kok tutup-tutupi. Yayi Samyaji kula wonten dawuh Koko Prabu saestunipun kula boten percaya nanging gambaripun boten slewah gambaripun boten malih inggih namung bocah utawi laris tunggal menika ingkang timbul wonten sak nginggiling pusaka kula Kyai Kaca paesan kala wau mara gage kandhakna sapa malinge sing wani nyolong kalimasada kandhakna Kresna kakangku Werkudara piye sing nyidra jimat jamus kalimasada isih kulit daging Ngamarta dhewe aku ora peduli yen to pancen isih sanak isih kadang yen pancen isih sedulur ora peduli wani nyolong kalimasada kudu nampa paukuman kang sak mestine. Mboten peduli sinten mawon ingkang nyidra jimat jamus kalimasada kedah nampi paukuman saking negari Ngamarta Koko Prabu. Ya Nyai Werkudara kang sarta Yayi Janaka iya. Sing wani nyolong wujude jimat jamus kalimasada ya kuwi isih sedulur Pandhawa, isih warise wong-wong Pandhawa. Bocah Plongkawati ya satriya ing Tanjung Anom, si Abimanyu ya Angkawijaya, anak Janaka sing wani nyolong jamus kalimasada. Oh Yayi Janaka
Sing sabar Yodi. Pun Kakang ora nggraita yen to anakmu si Abimanyu kang wani nyidra nyolong jamus Kalimasada. Si Adi aja netes neluh ana stinggil negara Ngamarta kene. Jeneng sira Yayi Janaka kuwi satriya pepethinganing jagat. Ternyatane lelakon mono adile mung dilakoni, panandang kuwi adile mung disandang ya Yayi. Wis ora karu-karuan. Yen lakone kaya mangkene, sing tak salahke sak wutuhe dudu Abimanyune ning wong tuane. Bola bali bapake ora nate sapa omah. Ora ngerti yen anake kumpul-kumpulane karo wong elek. Wekasane dadi maling, dadi rampok. Ngisin-ngisini para Pandhawa. Tujune Abimanyu dudu anake Werkudara. Yen to Abimanyu anakku dhewe, ora usah dadak sesuk-sesuk. Abimanyu lak pateni saiki. Werkudara, piye? Yayi Janaka kae upama geni lagi mubal-mubale. Yayi Werkudara ora malah ngesoki banyu ning malah kok soki nganggo lenga. Ora malah kendho ning malah kenceng. Dadine dol kaya Yayi Janaka kuwi mau. Kamangka Yayi Janaka wis ngucap dhewe. Sapa wae sing nyolong wujuding jimat jamus Kalimasada bakale dipateni. Ora nyawang kuwi kulit daginge dhewe. Mbok kowe kuwi gagaso to Werkudara. Dioyak playune Janaka Werkudara. Wah. Dadi atur-atur miturut Hanaja marah mring Gusti dene Sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rina repan mring para abdi Koko Prabu kados pundi kahanan nagare Ngamarta sak mangke mboten saya udar malah saya ruwet mboten saya padang ning sangsaya peteng Yayi sedaya menika kapurba dening dat ingkang murweng dat sampun ngantos paduka ngrantes nemoni lelakon ingkang kados mekaten cekap keng raka ing Dwara Mati ingkang badhe ngrampungaken lelampahan menika. Lho nggih Koko Prabu,
menawi to si Abimanyu kepengin dadi ratu mapan wonten ing negari Ngamarta ingkang rayi lila legawa trimah lereh keprabon tumuli kula pasrahaken dhateng Kang Abimanyu Duka Prabu. Inggih sedaya saged dipun rembag. Mila samangke kula badhe nyuwun pamit Yayi. Badhe hanungka lampahipun Werkudara lan Yayi Janaka. Sampun ngantos Abimanyu niki mengke tumekeng pati. Nuwun inggih sawergung asira janma. Mangsa baranga paduka Duka Prabu. Mugi-mugi dados colok pemadang tumrap katentreman negari Ngamarta paduka Prabu ingkang saged ngrampungi lelakon sak mangke Duka Prabu. Gandanya sekar gadung Para montap lerekena tap duka yayasinipi Jojo bang mawinga-winga wengis Dus malaning karat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panus maning jajilanat babar pisan ora nduga mono yen aku duweni anak sing wani dadi maling apa meneh sing dicolong dudu barang baen-baen ya kuwi wujude pusaka jamus kalima sada kang minangka dadi simbol kawibawan negara Ngamarta kebangetan tenan kowe Abimanyu kowe gawe wirang wong tuamu aku ora nate mulang kowe dadi maling aku isin Janaka isin duwe anak sing kelakuane mbeset raine wong tuwa. Kelakon ketemu karo kowe Abimanyu, ora sandadak kesuwen tak tugel gulumu kowe Abimanyu.
ore kata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sari 2000 tumangka dek wok simbar jojo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu maris kula nuwun Rama Kyai Amiji dumateng keng putra kula pun Gatotkaca. Gatotkaca. Kula wonten dawuh Rama Kyai sumurupa yen to jimat Jamus Kalimasada kang ilang saka negara Ngamarta kuwi pancen ana sing nyolong, ana sing dadi maling, ana sing dadi Duratmaka. Lajeng sinten? Lajeng sinten ingkang wanuh-wani nyolong wujudipun jimat Jamus Kalimasada menika Rama Kyai? Miturut uwakmu gedhe Dwarawati, sing nyolong isih kulit daging negara Ngamarta dhewe. Arepe ora percaya ning kasunyatane kaya mangkono. Sinten ingkang nyidra Jamus Kalimasada Rama Kyai? Ora ana liya adimu bocah Plongkowati si Abimanyu ya si Angka Wijaya. Lho, Abimanyu pancen kaya mangkono. Duh Rama Kyai, babar pisan kula menika mboten percaya menawi to ingkang nyidra Jamus Kalimasada menika pun Abimanyu. Awit Gatotkaca menika sampun apal watak wantu solah selaganipun adi kula Plongkowati kala wau. Duh Rama Kyai, ladyan kowe ora percaya nanging tetep kalah karo kasunyatan. Yen sing ngendika dudu wakmu Dwarawati Prabu Kresna, aku uga ora percaya. Nanging iki sing kandha wakmu Dwarawati titise Bathara Wisnu, ratu sing wis mudheng sadurunge winarah. Ratu kang cinaket karo dewane katelah ratu sojaning rat oboring jagat. Mula gelem ora gelem kudu percaya yen to sing nyolong Jamus Kalimasada kuwi si Abimanyu. Werkudara dhewe ya ora mudheng. Werkudara dhewe ya ora mudheng. Penang apa kok Abimanyu duweni watak sing kaya mangkono. Mula wektu dina iki pamanmu Janaka wis mangkat goleki Abimanyu, wis matek aji sae piangin yen mlayu bantre ngungkuli barat. Sing tak gadang-gadang bisa ngoyak playune pamanmu Janaka ya mung kowe. Merga kowe bisa ngambah ing Bantala. Oyaken pamanmu Janaka aja nganti ketemu karo Abimanyu. Yen pamanmu ketemu kelawan Abimanyu bisa Abimanyu iki kutu mekaning bati Garawaja. Ngaten Rama Kyai, ya pancen kowe mangkono. Nanging kula dereng percados mbok menawi Abimanyu ingkang nyidra Jamus Kalimasada amargi wonten paribasan. Ora usah nganggo paribasan, ora budal tak gecek dhewe kowe.
Dosa tiyaning sun Gusti Welasa tasih kasuwese maragya lara asmara rangu-rangu gung mangareng jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara nyumurupi kahanan negara Ngamarta kang kaya mangkene ragil Pandhawa aku Sadewa kudu gedhekke rasa kawaspadan aja gampang percaya karo ucape manungsa kang durung cetha kasunyatane nadyan sing ngendika Kang Raka Ratu Dwarawatri Prabu Sri Bathara Kresna ning sajroning batine Sadewa sajroning atine Sadewa ora iso diselaki aku panggah ora percaya mbok menawa sing nyolong pusaka jimat Jamus Kalimasada ya kuwi si Abimanyu kamangka kabeh kakang-kakangku para Pandhawa wis padha percaya yen to sing nyolong Jamus Kalimasada kuwi si Abimanyu ya ragil Pandhawa kudu luwih prayitna lan ngati-ati ya aku bakal golek sisik melik ora bakal mandhek anggonku lumaku yen durung antuk pepadang tumrap negara Ngamarta iki. Bagus. Taruna Hanudya sanes karana kasanggening dumati marsudi engkang kang ade gunane isane sanggada iki ora kencan ora semayan ketemu karo ponakan-ponakanku sing gagah-gagah putrane Kakang Mas Werkodara becik kowe Antasena lan jeneng sira Antarja
Kok do dabyang iki jane do tekan ngendi? Ndelok reok, Pak De. Oh. Pecinta reok kok. Ya. Ing atase swasana negara Ngamarta lagi ke taman gara-gara kagiri-geri. Ing atase jagat Ngamarta lagi peteng dedet lelemengan. Lah kok kowe malah dodolan ana kene? Ya. Maknane piye, Pak Lik? Maknane piye? Kowe apa ora krungu? Kowe apa ora krungu yen sak mengko negara Ngamarta lagi kelangan geden-gedenan? Kelangan jimat jamus Kalimasada. Lho, kowe wis krungu? Krungu wae. Ya kuwi saka kabar sing sumebar pawarta sing warata. Lah, perkara jamus Kalimasada sing ilang, sing nyolong sapa ngono wae apa ya Antasena wis ngerti? Lah yen iki aku lagi ora mudeng, Antasena lagi ora ngerti. Banjur sapa, Paman? Banjur sapa sing manuh-mani nyolong jimat jamus Kalimasada? Iki mau ana setinggil negara Ngamarta. Sing dirembug ya perkara ilange jimat jamus Kalimasada. Lah, setinggil negara Ngamarta kerawan ratu ing Dwaramati, ya kuwi Prabu Kresna ngendika, yen to sing nyolong wujude jimat jamus Kalimasada, bocahe wis genah, bocahe wis cetha, isih kulit daging negara Ngamarta dhewe. Sapa Paman? Kandakna sing nyolong Kalimasada sapa? Satriya ing Plongkawati adimu si Abimanyu. Abimanyune dhewe. Heeh. Oh. Jal, saiki aku tak takon karo kowe adhiku, ya kowe ponakku si Antasena. Takon apa, Paman? Kowe sing luwih akrab, kowe sing luwih raket karo adimu Plongkawati ya kuwi si Abimanyu. Upama Abimanyu sing didakwa nyolong jamus Kalimasada, kira-kira Antasena percaya apa ora? Blas aku ndak percaya, Paman. Nah, yen ngono ya padha, ngono. Aku ya ora percaya. Ayo, Antarja kira-kira kowe percaya apa ora yen to sing nyolong jimat jamus Kalimasada kuwi adimu si Abimanyu? Kirangan nek kula. Lah, ora duwe adeg-adeg. Paman, aku yen karo si Abimanyu nak serawunge wis wiwit cilik. Mula aku iki apal watak wantu solas lagane si Abimanyu. Kowe wis apal, aku wis apal. Dadi ora mungkin yen to si Abimanyu sing nyolong wujude jamus Kalimasada. Lah ya kuwi. Saiki sing perlu digoleki sisik melike nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Maksude piye, Paman? Ratu Dwarawati Prabu Kresna sing kandha yen to ilange jamus Kalimasada sing nyolong Abimanyu. Kuwi bener-bener Ratu Dwarawati tenan apa Ratu Dwarawati palsu? Lah iki. Yen Ratu Dwarawati tenan mengko gampang anggone ngukum si Abimanyu. Ning nek palsu, mangsa Baranga tak pasrahke kowe bocah loro. Ning endi wonge? Golek ana ing alun-alun negara Ngamarta. Ya, aku njaluk pamit. Kowe njaluk pamit? Heeh, tak petukane Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ya, duga-duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri. Caritaning satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pekat mring pangestine
Wow. Lah cah ganteng. Katang mewoto warahan ten abecik besok amendemo baris kang prayitno lah kok iki ketemu karo cah ganteng loro Antasena karo Antarja perkara bagi binagi ketemu mburi sing penting Siwa Kresna petungan dhisik karo Antasena. Mosik ta? Kok kesusui jane gene ya? Ora ning ngono. Aku krungu kabar negara Ngamarta yen to Kalimasada ilang. Udakara wis ana 3 wulan iki. Wo. Bocahe sing nyolong Jamus Kalimasada jarene wis cetha. Wis. Bocahe wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Dudu sapa-sapa nanging isih kulit daging Pandhawa dhewe, ya kuwi bocah Plangkawati si Abimanyu. Tek kowe ora kaget, ora biasa wae. Dadi wong Jawa iki dikulinake siji, aja kagetan, loro aja gumunan. Lah, ngene ya Pakde. Aku arep takon. Takon apa? Panjenengan iki rak ratu. Yen panjenengan iki ratu yen ngendika mesti ana dasare, mesti ana dasare, mesti ana wewatone. Ah, saiki sing arep tak takokke. Dasare apa kok Pakde Kresna ndakwa si Abimanyu yen to sing nyolong wujude jimat Jamus Kalimasada? Dasarmu apa? Wewatonmu apa? Mara gage wangsulana, Pakde. Dasarku wangsit. Wangsit saka sapa? Wangsit saka dewa. Dewa ngendi? Dewa Kayangan. Kabeh dewa ning Kayangan, ora nek dewa ning komplek iki ora ono. Kayangan Suralaya pukulun Bathara Guru, apa Kayangan Sidik Pangudal-udal pukulun Bathara Narada, apa Kayangan Kaendran pukulun Bathara Indra. Loh, Kayangan Suralaya pukulun Bathara Guru. Pukulun Bathara Guru sing paring wangsit marang uwakmu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna yen to sing nyolong jimat Jamus Kalimasada kuwi ora ana liya kejaba mung bocah Plangkawati si Abimanyu. Yen pancen Bathara Guru sing paring wangsit marang Pakde Kresna saiki Pakde Kresna tak aturi jenak pinarak lenggah ana kene. Antasena arep nyang endi? Aku arep munggah bablas nyang Kayangan Suralaya. Kowe ning Kayangan Suralaya arep nyang apa? Aku arep nemoni Bathara Guru. Perlune apa pancen bener-bener paring wangsit marang Siwa Kresna yen to sing nyolong Jamus Kalimasada kuwi si Abimanyu. Yen pancen to bener sing nyolong Jamus Kalimasada kuwi si Abimanyu, mengko Abimanyu sing ngukum ben Antasena dhewe. Ning yen Bathara Guru ora paring wangsit apa-apa marang Pakde Kresna apa kuat yen tak hukum karo Antasena dhewe. Mula kowe tekan Kayangan Suralaya ora bakal ketemu karo Bathara Guru. Lho, lah sababe Bathara Guru bengi iki nginep ning Medion lho. Piye masamu kowe? Golek apa? Dewa kok ning Medion iki mulai curiga tanda-tanda Antasena. Sabar, Kang, sabar. Ngene ya, Pakde. Wateke Antasena anak Werkudara sing terakhir iki pancen wateke dhewe-dhewe Kakang Gatut ya ngono kae, Kakang Antarja ya ngono kae. Yen wek Antasena iki ya wis ngene iki. Eleke Antasena iki ora gampang percaya karo wong. Maknane ngene, jaman saiki jaman wis saya sepuh, donya wis saya rapuh. Heeh. Wong golek sandang pangan iki do nunjang palang ora iso mbedake ndi halal ndi haram. Lah, sing tak kuwatirke, Pakde. Iya toh yen panjenengan ki Kresna sejati, ning yen nganti Kresna palsu nuduh Abimanyu sing nyolong Kalimasada wekasan kerukunan negara Ngamarta ambyar. Ya toh yen sampeyan ki Kresna sejati, ning yen Kresna palsu, iblis lanat kowe nuduh aku Kresna palsu. Yen sampeyan Kresna sejati kudune aku muni ngoyo kono kuwi, sampeyan ora bakal su, sampeyan ora bakal duka.
Aku ora nesu, aku kaget tok. Raimu. Ah, saiki ngene. Aku tak takon ning jenengan. Takon apa? Mergo jaman saiki nyuwun sewu, Pak D. Wong katone apik ning jebul tinemune kelakuane ya elek. Segara jero kuwi kena dijajaki, langit dhuwur kuwi kena diunggahi, bali atine menungsa sapa sing ngerti. Ah, maknane piye to Sena? Ngene. Yen to pancen Prabu Kresna, Pakde Kresna kuwi Kresna sing sejati, kamangka titikane Prabu Kresna kuwi kagungan pusaka loro. Siji ya kuwi Cakra Baskara, angka loro Kembang Wijaya Kusuma. Pancen bener Antasena. Yen pancen panjenengan iki Kresna sing sejati, ora Kresna palsu. Aku tak takon, jal, endi cakramu, endi Kembang Wijaya Kusumamu, Pakde? Kagiat risang apirangu Ridangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukang malang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu kering Antasena piye? Aku mbiyen nate mulang karo bapakmu Werkudara. Manungsa kuwi kedunungan telung perkara, ya kuwi siji dosa, loro luput, telu lali. Dosa luput kang sarta lali. Awit saka kesusuku tekan Dwarawati tumeka ana ing negara Ngamarta, gamanku, pusakaku Cakra Baskara keri ning kathokku sitoke. Ngono. Cakra keri. Keri. Kembang Wijaya Kusuma. Ayo keri wong tak kareti dadi siji. Oh. Wis seraturan nganti macem-macem tinju mutiar. Antarjana apa? Lenggah. Ya. Dadi pusakamu loro-lorone keri Antasena. Nah, saiki pirti nyiinku. Nah. Pitakonku sing pungkasan Pakde, kanggo mbuktekke sampeyan kuwi Kresna sejati apa Kresna palsu. Pitakonmu apa Antasena? Kresna ki bojone pira? Kresna ki bojone siji, Kang Sikat. Oke. Antarja, eling, aku Pakdemu. Pak. Pakde apa mutiar? Hei! Hei! Wah! Mutiar kowe. Ah! Antarja, aku Pakdemu. Mutiar iki. Lah, Deyong. Lapor Antasena. Lapor apa? Sakwise dienekke penggerebekan ana TKP tempat kedadian perkara.
Bareng Prabu Kresna tak ajar maune sambat aduh lah kok suwe-suwe sambate lole. Dadar sejatining wujud panemban Begawan Durna. Lole sumurante. Lole. Irung gajah jenenge Tlale, talika wesi jenenge Rante, wong wedok metu bengi jenenge Lole. Iki ora kena ucul, Kang. Ora kena ucul. Gawa ning kantor ku tak introgasine, Kang. Ayo mlebu. Oh. Waduh, Kanjeng Rama wis kewiyak wadine. Maune dadi Prabu Kresna, saiki wis malih wujud sekawit. Waduh, aku Bambang Aswatama sing dadi anake Panembahan Begawan Durna ora narimakake perkara iki. Sinuwun Prabu Duryudana, Raden Patih Harya Sengkuni ngatur ketiwasan Bapa Durna kecepeng kalian pranaan Pandhawa.